Siapa live sama Mas B orangnya live bu ya? Nyanyi Sigar. Topi 3. Topi 3. Malah siji gelem-gelem aku ki riman wonge wisan. Wes matur suwun. Wes matoh kuwi wisan malah siji matoh. Sedimo tinggal lunga, sedimo tinggal lunga. Penontonku Siti kene sependere ngono. Sinyale bosok. Dulu ngekos di Genok Indah, Mbak. Genok Sari, guys. Mas B live kon ngapakno? Nek wong live kon ngapakno, guys? Pasti tak kano yo, sumuk aku. Gabung moh. Satru wonge, satru 2 3. Mbak Delia, infone selamat tidur. Lah Mbak Delia minggat iki. Ngawas kuwi Mbak suara kipase, ora wis ora. Mbak Delia infone selamat tidur. Dihibur sik selamat tidur menyusul. Mah, mbok blithuki wegah aku. Wis tak hibur arek selamat tidur tiwas kecut. Sadimbo tinggal lunga, karepku yo wis rampung. Asupan paus 2. Kok jek ngeyel ae. Mbak Delia selamat tidur. PK karo Didik Kulot gak follow. Bio paus 5. Wedi aku Mbak Afifah, wedi aku. Mbak kok gak turu? Golek duit, guys. Kowe iki jawab ora? Golek duit. Pausku saya piye, Mbak? Gak apa-apa. Halo Mas Reza. Ki Reza Mas apa Mbak? Aku ini tak rasa-rasakno ketok iki aku ora elek-elek nemen. Aku lanang lho. Iya. Sela sapa iki? Wih, siapa nih? Aja modok sik, Mbak. Aku tak wiso sik. Iya, guys, tak enteni. PK karo Mas Bagus, Mbak. Mbak turu, kesehatan sampean lo.
Selamat tidur. Selamat tidur sih, guys. Mas Aris mbok topi-topi, Mas Aris. PK karo Pak Rara wis iki wis mau. Astagfirullahaladzim. Sadimbo tinggal lunga karepku yo wis rapopo. Gawu-gawu kayak kipasku. Guys, aku tak ngantuk ya, guys. Alah yo ndang golek asupan ben ra ngantuk. Paus 2. Asupan geminjal paus 2. Paus 2. Uri. Ya Allah. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peteng panggone. Ya kabare? Alhamdulillah sehat. Bagus sehat. Ngomong Iya, apa? Mas. Iki lagi dolan. Dolan ndi? Dolan. Ya. Karo rencang-rencang. Wis apa ning ndi, Ki? Omah. Lah kok panggone remang-remang? Iya kan seneng sing nggon remang-remang toh. Yuh, ngeri. Baru. Mundur Ya, Siti ya, sama, Mas, mundur Siti. Kakean mundure kakean. Awakmu sibuk ta? Gak sibuk aku. Piye Kak? Iki lagi PK TikTok. Waduh, ketar-ketir ya aku. Kak, cuma no. PK. Ki aku live lo Kak, juga untran-untran Kak. Mas, koncone di briefing sik ya Mas, tulung. Krungu suarane Kak. Mirip apa nih guys yang mirip guys? Mending Gupron. Apa nih sing mending Gupron? Halo, selamat datang. Empat mawar guys. Ngomong apa ya gak krungu. Masa gak krungu cah? Iya cinta itu buta makanya gak krungu. Suaraku iku gak krungu gak? Krungu Mas.
Aku jangan ngomong ah Mas, aku takut iya. Iki lho, jan tenan. Gufron iki sapa to? Iki tappingnya do Gufron kabeh. Gak ngerti aku juga kenal Gufron kok. Anyar neh iki. Kenapa ini anyar neh? Apamu gak seneng kok? Itu loh jare yo anyar terus bendino jare. Bayani. Ora yo. Guys kali dua guys diisi. Apa ya ini gak kondusif kono ya terusan. Tapi bengai du Gufron ini siapa ya guys? Mbak Delia yo Mbak Delia. Ayo cah diisi kali dua. Akhirnya tunggu. Mas teman saya juga mana lah. Iya. Oh iya saya guys ora ngono. Jadi aku cemburu ya. Masa iya aku cemburu? Loh, sampai cemburu karo sapa? Gak ada. Ora, guys. Ternyata Aku kamu mau- gak cemburu. Malah sih loh. Pengen kenal koncoku lho apa sini. Jomblo koncoku. Main mau kenal ke aku. Menawa penonton itu loh. Main mau kenal ke aku. Udu, harap tak kenal lo itu loh. Sing nonton. Lah Menawa si aku? jomblo. Lah aku. Lah aku. Awakmu? Heeh. Jare wis ana aki iki lho, tapingane delok to. Gupron lho, jojol lho. Ya Allah padahal ya ora ngono kuwi. Kandani ya. Oh. Ayo to harus di tap to cah. Apa Mas? Sampai nesu. Typingane gupron. Sampai nesu typingane gupron. Enggak. Harus Nek nesu gak maksudnya iki gak ngerti aku ada apa dengan Gupron ngono lho. lah kena apa? Iya, Oh kena ngajak apa? jalan guys. Jalannya apa? Kok ngajak jalannya apa? Sopo ya? Cemburu. Sampai cemburu ah Mas. Gak. Ora guys, Cemburu gak cemburu. Gak usah gawe-gawe to, Cah. Ya udah Mas, motor suwun nggih, monggo dilanjutkan aktivitasnya. Siap. Dadah. Suwun, bye-bye. Sama-sama. Ngapusi apa sih ngapusi? Ya Allah. Awas godhong lontong melayang bayu dibialang aku lan. Cie apa? Ya Allah, mending Gufron, guys. Apane sing mending Gufron? Kenapa sih harus komunikasi lagi Mbak Pal? Lah memang apa salahnya? Jantung aman, Siti. Enek apa mbek Gupron? Aku ki lagi ketemu Gupron yo lagi dek mau. Roh wonge yo lagi dek mau. Kenalane urung. Lagi roh tok iki, urung kenalan iki, tapi tapingane kalian kenapa Gupron terus ki? Hah? Kalian menghalangi kesempatan gue, gitu guys.
Main delok pora iki yo gak roh guys, gak roh gue. Mbak Dimas ngising metune solar, tak tadoi malah tak tadoi. Dongakno ayo guys. Muga-muga yo aku esuk entuk sing terbaik. Pak Lupi bingung nuruti netizen Masam. Kopior aku Masam nuruti netizen kopior tak kandani we. Ketemu ning ndi Mbak ning konten genek, kontene Endah Ratih guys. Amin sing banter ngeri. Yo guys didongakno ae muga-muga yo aku entuk sing terbaik, sing bertanggung jawab, sing penyayang, nerima keluargaku, nerima adik-adikku terutama. Tak doain jodoh mbek Gupron lah enek-enek ae leh kowe, lah enek-enek ae leh kowe. Ya wes pokoknya dengan siapa saja didongakno ae sing terbaik. Oke? Gak usah Mbak Afifah, saestu mboten usah Mbak Afifah, matur suwun sangat, mboten usah Mbak Afifah. Mboten usah, tenan iki Mbak, tenan gak usah Mbak. Tenan, gak usah Mbak. Matur suwun. Wes guys, turu. Terima kasih Mbak Afifah, berkah selalu. Dipanmu sida mbok dol apa ora pal? Gelem nuku guys Dipan. Rp5 juta. Dipan 5 juta. Dipane tak lho ya ora sak kasure. Kesana serabat ke. Ukurannya 180 kali 200. Tak kira semedun. Urung to. Enten apa nih Mas? Ora apa-apa iki lho. Ngobrol. Coba kancane ngobrol aku. Ngobrol. Ojo Mas aku wedi. Aku lo ngopi. Tadi kenapa iki? Di Senene lho. Seni Mas Gupron. Lagi jaga hati ya karo Mas Gupron iki. Ya Allah, aku lagi ketemu lagi di mau. Aku lagi ketemu kan dia mau sampean kenapa ya Mas yang bahas Gupron aku lo gak kenal. Lah, aku lo kaget. Nah, maksudnya kaget dulu iki lho. Lo kaget. Aku lo kaget. Dan lo tapnya-ne dulur sosial media gitu. Wah. Infonya aku ora to iki. Iya, infonya aku ora to ora iki. Gak Mas, sampean kenapa ya Mas bahas Gupron? Mah aku medun aku. Lo. Suwi gak tau. Sampean gak tau iku piye? Gak tau gawe konten ning kono. Ning ndi? Ning merah. Aku ora tau ngerti le. Suwi ora tau ora. Memang biasanya ngerti. Apa? Gak krungu? Emang biasanya ngerti. Yo biasanya kan nek nganu apa jenenge pas ngonten kayaknya aku ngerti. Ya kan paling sampean kan kuwi. Kalau nang omah. Iya. Yo kan kerja. Ya wis.
Anu lho. Netizen iki mari geni ya iki piye tok? Bangetan jare. Kenapa ini? Lah iya. Gawe geni jare. Golekno banyu lho. Disiram. Kapan ngopi ning ndi, Mas? Aku ngopi neng tangga desa. Mundur ah, mundur, mundur. Mundur. Kapan gak tau nge-gym ah? Gak tahu. Mundur, mundur, mundur. Lah kenapa ini gak tau nge-gym? Iki apa jenenge? Iya, saulan pisan yo. Off gym. Kenapa ini? Lah wes gak iso ter-ter kok. Kan ono Pak Rara. Sing teter Pak Rara. Kapan gak iso ter-ter ah? Iki apa to cah ditek-teki kabeh wong-wong iki aja ditek-teki. Diteki siapa? Mak Damis diteki. Lah yo, bayar iki. Ontran-ontran neh engko. Kapan gak iso ter-ter ah, Mas? Wis ora iso iki. Oh, saurung iso. Saurung iso. Iki ora iso. Alah. Nganu, iku Iso. sampean golek sing ter-ter. Sampean golek sing ter-ter. Iya to? Nek golek sing Nek iso golek sing- alhamdulillah. Duh, gak nek golek sing Gak ngono, nek ana ki ana sing ter-ter. Weh, iso mencerot-mencerot ana, dodone nganti Apa mencolot. ini sing mencolot medeni wong? Dodone nganti mencolot. Lah iya. Tenan iku. Sampai kok ketake beda ya, Mas? Kayak beda. Bedane piye? Bedane piye bedane? Jarene kok awake dhewe mirip ya, Mas? Hmm? Mirip apane padha peseke wi yo. Masa mirip ya, guys? Jajal Mas pose, pose. Pose piye? Ngene. Ajo. Engko nek di iku lho, di record lho. Andani. Sing nonton aku lho 600. Terus aku main golek wong ganteng. Iya. Aku kurang ganteng berarti ya wis. Gak ngono maksudnya, gak ngono. Gak ngono ya Allah sepurane lho. Alah. Ya Allah, ngono ae kok nesu. Wong nesu iki, guys. Ambek sapa nih iki, Ca? Ya Allah, ngono kuwi ya karo ditap-tap kok, guys. Sesuk Mbak Pan lembut musuh mae kandhani yo. Ngene iki lho, susahku ki ngene iki. Susahku ki ngene iki. Nek dikei asupan geminjal ngene iki. Lagi 5 menit ngene iki, oleh-oleh ngene iki wegah aku makane. Pak Rara love karo Mbak Better ya Ben. Makanya wegah aku nenek asupan geminjal yang ngene iki. Mbak Delia, info Mbak Delia.
Oke Rian guys, tak celokno Rian. Rian oke nih wes live karo wong ini nih. Oh undangan dinonaktifkan guys. Undangannya dinonaktifkan. Info apa? Selamat tidur. Apa bengkak? Info bengkak. Bengkak. Mbak Pal sesuk lembut karo Mae. Ya berdoa muga-muga Mae gak ndelok. Jessica gak live guys. Info bengkak Mbak Delia. Mbak Delia info bengkak. Enak pala apane sing enak guys. Aduh. Unggah ke meneh Dewa Paus 2. Nah sopan geminjal ae kan Paus 2. Mae ndelok ndek YouTube, Mbak. Amoh. Gak Mbak Afifah, mboten ngelulu tok Mbak Afifah ora ya Allah. Mbak Afifah gimana kan apa ya Allah. Aku tuh nangis aku ya Allah. Mbak Panas itu ngantuk guys, ngantuk. Mak wis tak DM mau biar bosok kelakuan cah. Apa ibu beliau tidak ngerti kalau live bareng Mbak? Lah emang live bareng kadang ini aku yang ini guys. Masa ki dengan kejadian ini terus membuat aku dan orangnya ini bermusuhan. Kan dari awal juga sudah tak bilang nih hubunganku dengan beliau itu baik-baik saja. Ya tetap seduluran ngono lho. Karek engko didongakno wae makane. Pek Mas Gufron ae, Mbak. Didongakno ae aku karo sapa didongakno. Didongakno, guys. Karo Tamirin. Lah wis karo Tamirin, karo Wani. Ayo Toca, selamat tidur. Selamat tidur guys. Selamat tidur guys. Mandor nih, Mas Mandor wes mudun. Kono jare ngaboti wong tua, yo gak apa-apa, guys. Yo karek wonge. Jam 12 di Kaltim bela-belain nonton Mbak Pal matur suwun. Terima kasih yang sudah mensupport sampai detik ini. Yo sepurane, aku yo manusia biasa yang punya kemungkinan mengecewakan. Selagi cek menungso mesti enak kemungkinan mengecewakan. Yo ngapurane jenenge menungso iki pasti panggone salah. Sing kalian ngongkon aku mbek iki yo wis karek monggo. Dari awal aku dijodohno karo sapa ae yo aku yo meneng ae. Sing penting ora bojone wong. Awal ya aku ki dijodohne mbek sapa wae. Awal-awalan ki yo enek sing sapa jenenge? Enek licing, enek batang, enek sapa. Aku ya meneng ae. YTTA karo aku ae piye Pal? Ngeri.
Guys, karwane ndang dikeki selamat tidur, guys aku tak ndang turu, ngono lho. Aku ki yo di DM-i wong akeh, guys. Yo di typingi wong akeh. Mbak, sama masku, sama omku, sama adikku, sama saudaraku, sama bapakku, sama mbahku iki yo enek. Terus aku mbok kon piye? Wes Mbak Afifah tak selamat tidur, aku tak ndang turu wae. Aku gampang rumatane. Lah aku malah gampang rumatanku. Kurang piye aku? Aku wis iso ngurus omah. Iso ngurus bocah. Iso golek dhuwit. Iso mencintaimu.